Iki kula ketulaken kemasurane Indrawan bubus nongso. Boleh jeng dalu Cahyo? Boleh jeng dalu Bapak. Aduh, Bapak tuwek. Napa? Ya semanut. Tapi sepisanan ya semanut panjenengan. Pokoke mboten ewuh ke panjenengan ngono wae. Pokok suwante terus sampean yo demen yo ndak masalah. Nggih. Pripun? Kasih sepinanan kula kepanggih kalipun panjenengan Cahyo. Nggih. Jenengan pidalemipun pundi? Kula. Nggih. Banaran. Banaran. Kalih griyane Mas Kirun. Pak Kirun. Celake mriku. Celake mriku. Wah, ya sesuk lek aku pas mampir gaekno sego goreng ya, Dik ya. Nggih. Tembangi ana pupus sing nelongso. Nggih, Mas. Inggih, nggih. Saking Pak Slamet. Wah, Pak Ingkang Slamet. kagungan dalem ugi masurane Indrawan menika nggih. Nggih. Apa iki santenane batinku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe Wes kadung mati rasaku Mas rungono tangisku dadi eko saka uripku paribasan ngrangke lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis jalanku dalanmu piye Cayu sapa jenenge wong tuamu kurane yen gawe lara atimu iki pilihane wong tuamu nggih jenenge wong tuamu sapa Dedi Dedi Sumarno ndak kenal aku kuwi sapa kuwi nggih duka ndak kenal sesuk komoran ning omah ya nggih ayo garap nggih enten pupusen longso wonten diajeng ini saum-saum nah sesarengan kalau sakadang konco saking keluarga Agung Wayu Kerido Asmara turuti panyunipun beliaunipun Bapak Slamet dalah sak bungkusan keluarga sesarengan Wayu Kerido Asmara Bapak Sunarto matur sepaduwun keneng apa sifatmu saiki wis beda kuwi ndak ro kowe ninggalke aku ngebotke Pak Slamet aduh apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara Saurana Cahayu sesok ning jero dodo sesok tuku obat pancen marake arep kepiye maneh kowe wong randu aku pancen melarat bondo Cahayu rasa tresnamu saiki wis beda kaya lumut ning pinggir segara apa iki satenane batinku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wes kadung mati rasaku kang mas rungono tangisku dadi eko wilma saka
paribasan ngrangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno Iki wis jalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu Wahyu Krido Asmara Wahyu Krido Asmara Aini Zamzam dalam tak lilakne nduk Cahayu sliramu lunga tak lilakne iya yen pancen iki pilihane wong tuamu aku lilo Cahayu sing bagus sliramu bakal tetep bahagia karo pilihane wong tuamu ya nduk amin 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 aku tak golek duit sing akeh ben gelem marang aku Apa iki satenane batinku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe oh iya paribasan ngrangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sepurane yen gawe lara atimu alhamdulillah pupu sing nelongso wis dipinakani panyuwunipun saking bilanipun Bapak Slamet ingkang maku gawe nduk Cahayu nggih mugi-mugi dados panglipering ati ya nduk nggih oke sing mburi wis apa durung wah alhamdulillah iki ana neh apa ki oke bola ana tembangipun lintang semoro asmoro panjunipun juragan sapi siap ayang-ayang juragan kayu wah juragan no, alhamdulillah matur sembah nuwun siap dipinakani ya iki ingkang nyuwun tembangipun lintang asmoro kibote Kibote meledos. kibote sama tambahi mas midile mas atas Kibote meledos. kibote sama tambahi sik mistano midile ye